Menang, menang, ayo. Loso, loso. Los tara tinggi. Bolo ya, bolo ini kita bolo. Loro ora konangan iki jenenge loro iki. Ngene iki lho langsung. Sakitnya itu di sini, sakitnya itu di sini. Enggak ada obat. Nyesek sampai tulang-tulang. Serasa guning pade wis. Nekat motor ngecat rung sido dadi wis ki mangkap. Rung sido dadi wis ki mangkap. Lagi diampas lho Sam. Wis kelakon ki mangkat lho. Es. Sengkuni. Iya lho, disengkuni nyengkuni. Saya model kanca-kanca ku modele nyengkunian dhewe. Orang bakal kese Sam. Nguber jam Sam, rodok ngoyo titik ngono. Kae bolos. Super, super nek ra tau adus yo ngene iki. Yo sini iki iki lakone. Meles meles wis ngene iki. Yo dirasa ora enak. Rasa nois yang ini gitu. Ayo bahagia, bahagialah bersamanya raihlah semua. Wah, hampir lagi. Yus gak nyibur-nyiburan Sam. Ini dadi aceng. Oke? Iya belum. Dadi aceng. Masak sama masak. Sini ki kresi kudang radit buj. Pasang ya sok-sok sik bolo. Ben apa ben resik bolo. Tak sulap kok kabine bolo. Oh, mburi wis tak ruwes iki tak sikati bolo. Wah, rejik. Gering mbah plafon dhuwure bolo. Oke, wis oke ya. Wah, cet wis mendinge ngalah-ngalahi. Mbak-mbak
50. Oke ya bro. Oke, ini yosh dikubah bolo, serijik bolo. Ela wange kere pelatok stiker. Kek di stiker bang. Berapa kegiatan es? Kumpung hari ta endor. Posing terus ni. Duit gue sentek well, mana lo? Duit gue sentek well, mah nopo. Es mah. Tuh penekan ini nih gue piye warna tuh perkara wong tua-tua angel kadenane murile kabin ape-ape digepuki diobong alah wis kaya bengkel tenan ya iso glubrut kabeh ajaib ajaib wong loro iso glubrut kabeh sing nakono mesin ya iki di tes tes. Suaranya jadi gombong nih sam, sih ngegrong sam. Dijongi karo ayahe dhewe. Katanya masang bumper iko tapi gak nutut waktune sam. Watune yo siap, pasire yo gelem. Ramile bolo. Jenenge dikaikan yo sak pawe. Mosok lek watu model ngene sik kurang ae bolo. Ayo nemen sik. Sedina sewengi mupet sam sambo wis. Arep-arepe yo. Lakon, lakon. Sing engko nyepil pas bongkare iki sepilno iki bongkar jagung jenenge Sam. Iki jagunge botak. Ya Mbah, sawit ngene akake seneni sing duwe Mbah. Jagunge gundul, jagung gundul iki Sam. Wah. Watu pecutan ini tememlek jagung. Sedina sewengi mupet sam sambo wis. Arep-arepe yo. Lakon, lakon.